Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang lan sederek. Wektu iki arep ngeksplor sakwijining omah sing ngadeg dhewekan nang area ladang lan persawahan kembang sing subur lan indah kaya ngene iki sedulur. Unike omah iki ijeh bentuke gubuk kaya ngene iki sedulur. Tapi aneh omah iki ditinggali atau dihuni sakwijining keluarga sing beliau uga nyambi nanam lan ngrumati kembang hias kaya ngene iki sedulur. Iso panjenengan pirsani sedulur, nang sebelah omah iki ketok cemantel-cemantel kelambi-kelambi lan pemeane bapake utawa ibuke iki. Muga-muga pas eksplor iso ketemu sing duwe omah iki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, ikilah sedulur keadaan dan kondisi omahe bapak iki biasanya bapake utawa ibu iki turu nang dipan sebelah omah iki sedulur. Iki ketok uga iki ana kandang burunge iki. Wah, assalamualaikum Pak. Wah, assalamualaikum. Wow, mantep sedulur. Iki lho iso panjenengan pirsani dhewe iki tempate nggone masak. Iki masak apa iki? Nyun sewu. Wow, jangan pares dulur. Wah, kuwi sementara kuwi nang kono iki nggon beliau adus atau siram dulur. Iki akeh prabot-prabot dapur sing ana nang kene sedulur, bumbu masak, cendok, gelas. Iki kuwi nggone sare. Wah, iki ketok iki bapake apa ibuke iki bar ngopi sedulur. Oke, jajal iki arep keliling-keliling goleki bapake apa ibuke sing duwe omah iki, arep takon-takon ngopo beliau tinggal nang tengah area kebun sing lumayan ombo iki sedulur. Iki iso jenengan pirsani sedulur, nang ngisor iki ketoke arep ditanduri lombok sedulur. Wah, walaupun omahe sederhana tapi lemahe ombo banget sedulur. Iki sementara iki ketoke tanduran-tanduran kembang pikok apa kembang apa iki? Sing ngerti iso komen-komen. Oh, alhamdulillah sedulur. Kuwi jebule ibuke sing tinggal nang omah nang tengah ladang iki. Iki iso jenengan pirsani sedulur, nang sebelah ladang iki ijeh alas spring sing lumayan ombo sekali. Wah, iki jebule ibuke sing duwe omah iki sedulur lagi ngrumat kembang iki. Njajal arep takon-takon sedulur. Iki kembang napa niki Bu namine? Allah. Oh, pikok. Niki sekarang apa, Bu? Ambring. Oh, keanehan namine. Warnane kuning niku nggih Bu nggih. Oh. Teng mriki ki ambakan Bu jenengan. Oh, lah bapake teng pundi? Oh, nembe tumbas peralon. Oh. Nih. Niki jebule kembang ambril. Namine niki
biasanya buat dekor nek acara ngantenan nggih Bu nggih. Antenan. Antenan, sunatan, pengajian. Oh, ngoten. Wae teng kajat-kajat. Nek garap mriki pun pinten taun, Bu? Oh. Wah, istimewa. Mboten wedi Bu teng mriki kiambakan. Oh, ten awan ini mriki nek wong suku kadang jam 11. Wah, istimewa. Pemberani. Wis malam. Oh, ngoten. Teng pasar pisan. Jebule bengi pirang Ibu iki yo nang kene sedulur. Wah, kendel temen iki. Wah. Lek dereng enten listrike nggih, Bu? Mboten enten to. Wah, gelap-gelapan berarti nggih. Nek saking griya nggih enten kula mriku griyane tapi Oh, nggih nggih. senter. Oh, betul senter napa sentir ngoten niku nggih. Oh, nggih. Wah. Nggih, nggih. Lah wau dalu nggih teng mriki. Teng mriki kula wis Wah. pinten nggih. Mriki awe jam 3. Wah, padahal Kok esuk niku, Bu? malam Jumat Kliwon, malam Suro mboten. Bar salat tahajud terus mriki amek kembang. Oh. Berarti sehari-hari nggih teng mriki nggih, Bu nggih. Nek mboten teng mriki nggih teng kidul mriko. Oh. Niku to sing tenggen nganu awur. Nggih. Kathah niku to Nyek nyuwun sewu jenengan asmane Bu sinten? Tina. Oh, Bu Tina. Ngandhap niku ndak mboten makam, Bu. Mboten makame mriku. Oh, rada tebing nggih. Aduh, makame. Berarti wau dalu malam Jumat Kliwon, malam Suro nggih teng mriki. Wah, istimewa sekali. Nggih. Mboten enten penampakan apa-apa mboten. Pun kulino nggih. Demit randule cek. Wah, Wah, ki Demit randulit citan radoyan. kalimat kata-kata mutiara Bu Tina iki demit randulit setan radoyan sedulur. Wah, istimewa iki. Ki Nek daleme pundi jan? kula Bandungan mawon, Bu. Nggih. Mboten nate semer. Ah, nggih. Mbake tok semer. Oh, jebule carane Oh, diwatune sukete nggih, Bu nggih. Nggih. Sukete nggih. Lan iki men diwatune kembange iki mboten telaten ngeten iki Mas Dodo. subur jebule kudu diwatun ngene iki sedulur. Mboten Nek nang kene istilahnya diwatun nek kula nyen tok men nek kembange do subur. nek Mas ini mboten lawak. Wah, nggih nikos. Jadi medicil wis. Wedi wong. Wah, iki Bu Tasih Tina. iki. Mpun. Wah, iki sedulur. Iki kesibukan Bu Tina sambedina ngene iki. Jebule lahane iki nang sebelah alas kok ngene iki. Lah nek niki bolongan niki lubang kewan apa, Bu? Oh, tikus. Wah, jebule akeh tikuse sedulur nang kene. Wah. Iki iso jenengan bayangke to sedulur. Sebelahe omahe sing ditinggali Bu Tina iki alas kok ngene iki sedulur. Ih, ana jurange. Wah. Jurange ombone ra umum iki. Ki Bu Tina iki kendel temen iki sedulur. Ki lho, wah. Ki apa neh nek bengi mesti akeh kewan-kewan nang kene sedulur. Wah, istimewa iki Bu Tina iki. Jebule tinggal nang omah gubuk nang tengah sawah iki mung karo bojone tok. Durung ana listrike. Wah, istimewa iki bener-bener ibu sing pemberani sedulur. Nek kewan-kewan mriki ndak tasih enten, Bu? Mboten enten. Oh. Kula maneh. Oh, ula. Ula napa, Bu? Kula sepanjang. Oh, nggih. Wah, jenengan nggih mboten wedi, Bu. Oh, tenan kula niku pas nget seluntut teng mriki. Ujug setulusu teng ngene sikile kula. Pakne ngeten lha kuwi ula kok nang kene luwah. Loh, sing penting mboten panik nggih. Kula mendel mawon pakne nggih Oh. pas ngadeg ngoten niku to. Nggih. Ujug mlaku teng ngene sikile kula telusu. Wah, ulane warnane napa niku? Kadene kuning kalih item ngoten niku to. Oh. Oh, istimewa jenengan iki. Kendelmen to. Iya. Nggih. Golek. Gede, Bu, ngene pulone, Bu. Wah, mburine iki alas, Dulur. Gede Pak semene. Oh, ulane sak lengen. Pas bubut ngeten iki. Nggih. Lusu-lusu teng mriki. Kula pas ngeten iki terus saking mriko tuh gulung mriki. Niku spot Dawit gedang niku. Ulane. Oh, lha niku pamane mriku mawon tepinya kok. Tas enten, Pak. Masih Ya mbak mboten purun. Sepinten, Pak, gedene, Pak? kami semer. Sak wit gedang. Oh, sak gedang. Teng ngene sebelah napa? Niku enten Njen sengon. pamane iki mlosore nyeten. Oh. Nggih.
Wah, King istimewa. Cobra Anak mungkin. ngene iki. Ning ageng kok nggih. Ya ora kobra. King Cobra iso sak lengan yo. Sing Iya. panji petualange lho. Wah, jebule nang kono ki jek ana ulane, sedulur. Pecangan pundi, Bu? Pundi, Bu? Pecangan pundi, Bu? Oh, nyabrang kali. Wah, jebule nang kono ki jek ana ulane. Gedene sawet klopo iki. Sebesar iki nek ngono heboh Pak Yon. Ki penasaran, sedulur. Ora Jebule nang sebelahe omahe bapake apa ibuke iki ana info ula. Mbah ula dadi-dadian, mbah ula tenanan. Muline ulane iki gedene sak wit klopo, sedulur. Wah. Ki bismillah wae, muga-muga awake dhewe diwehi keselamatan. Iki mergo penasaran entuk info saka bapake penghuni omah gubuk nang tengah sawah mau, sedulur. Munine nang kono ana ula raksasa, mbah kuwi ula siluman, mbah kuwi ula beneran. Ki karo kanca-kanca njajal arep explore omahe ula kuwi. Dan lan iki, sedulur, ki kudu ngliwati jembatan sing digawe saka pring iki, sedulur. Wah, njajal ya, sedulur. Ki gawe ngobati rasa penasaran arep explore nggon ulane kuwi. Wah, bener ora infone. Pak, nanam napa? Oh, alah ki aduh nang kene uga ketemu Jare enten ula gede ning pundi, Pak? ketemu bapak-bapak. Sing ula gede niku lho, Bu. Kok jarene enten ula gede ning mriki? Sinten sing kemerap? Pak emang sing garap mriku. Ki sedulur njajal ki. Oh, infone iki jebule bener nang sekitar kene iki jek akeh ulane iki. Panjenengan panen apa, Bu? Kula mboten ambu putih maton iki. Oh. Adine mriku wau malah ngelunga. Nggih, tak kira panen kembang. Aku mboten len. Jareng medal lah wong nek tanduran niku lho biyen. Keningkir niku enten kuning, enten oren. Bayem kok ngoten enten merah, enten Wah. hijau, enten kuning biyen. Ning ibukane ra angel. Lah Nggih. kangkung, Bu. Kangkung. Regine kayak rada lumayan nggih. Walah, 1000. Oh, 1000. Apa niku kembang? Kangkung. Lah jenengan daleme Pas pundi? kasih 1000. Ramen, Bu. Lah jenengan daleme pundi, Pak? Bandung, Bu. Oh. Pas kes 1000 pas sak dene iki mejinge ya. Kuwi anane, Mbok. Oh, saniki mpun mandhap. Nggih wong tani niku wis gawehane. Ha nggih. Biasa. Nek garap iki mpun dangu nggih jenengan. Ah niki ne tumbas tahun 7. Piro, Pak? Wah, Niki iki 9. Sing niku 84, ning niku wis dadi weke adine didol wong liya. Niki sing mriki. oh. Lah putra-putrane mboten cok teng mriki. Kula alhamdulillah generasine bapak nggih mung kula dhewe. Oh, ngoten. Kula Oh. anak kalih alhamdulillah nggih ora ana wong gelem nang alas. Niki muga-muga awet utang mati. Ah, nggih, Mbah. Cah sakniki kok teng alas ya wegah nggih. Lah niki ngepekke lombok putune sesuk niki sesuk. Oh, iya iki. Sangu. Kuwi go, wah, napa malih kok sumerep paling-paling anak putu iki go wegah. Ha Iki nggih. pakne wau munggah semwahang teng ngene anak dhuwur. Lah kula teng ngene adine anji kok bengi biyen. Lah moga-moga sing anu niki pun nate nggih, nggih ndongeng. Nggih. Pajak hidup. Nggih, wah sejarah sae niki. Terus nggih nak sak kiran nak kali niki ini ageng malih pun nate. Pas bedah to pas mimpi. Kula niku pun tau. Nggih. Dan mriki nggih kula ageng bedah niku kula santai. Iki antar lele-lele, lele iki mrutut saking pundi mboten. Nggih. Malah so ngoten. Kan kok malah ajeng kula teka ajeng kula gedhe. Lah niku sawere niku nututi lah kok kula malah anu gitu. Lele nggih katut Hilang. oleh bedah. Banjur Ning kula pun tau riyen niku sawere kula nganu bayang lungko petilan. Nggih. ujuk-ujuk niku to. Oh. Cagake niku lak enten SBC. Nggih, sak pundi, Bu? Mantap, sedulur. Oh, nggih nggih nggih. SBC. Nggih.
Antarane ajeng bedhog, njur sing nggen wit duren niku pinanane enten brake niku to. Oh. Mbake Pak Budi. Nggih bener. Budi njunggal sopir niku to. Nggih. Bojone sing kontrak niku. Oh. Nggih gawe napa brak karnesen. Nggih. Kula nyiram teng mriki niki. Urene aneh ning nyoton mabur ujug-ujug. Oh, Aneh ning nyoto niku saking gedhe mriki niki lho. Saking mriki jarene. Niki wit pring niku kados angin di sabetke. nggih. Wah, kok kiter. Nggih. Terus enten wit godhong pring. Wong kula sing paham wong kula dhewe Nggih. kali wong gawe niku Nggih. gawe brak teng nggen bener duren niku nyanane. Lho kok muter-muter niku godhong pring niku loro. Nggih. Esbes niku iso kawur nampek wit klopo niku iso rontek wit Oh. klopo dhuwur niku. Gue lumayan tebing nggih. Esbes niku iso kawur kiwa tengen garing. Apa sing tengah-tengah. Oh. Niku kejadian pun dangu, Bu. Tahun pinten niku, Bu? Kalis tahunan ya. Itu kali tahun pas Budi 5 tahun wis lunga kok. Oh. Sepriki 7 tahunan to. 7 tahun yang lalu ya. Berarti kata hal-hal unik nggih teng mriki nggih. Kejadian aneh di luar nalar ya berarti ya. Ulane. Kula sing semerep kok. Berarti Angin. Oh, angin. Niku kiwa tengen garing mboten. Oh. apa-apa niku. Angin rame Konyang-konyang ini mriki pring niki obah-obah. uang tornado Iya. sing ning Amerika wi. Oh, nggih. Wah, Angin beliung. nggih. Nggih. Lanjur wis esbes niku iso pro. Iso kawur nggih. Wow, santen lunga. Nggih. Wah, Munggah ya jiran. kae. Oh, wite klopo iso rontok. Oh. Padahal jarake asbes tekan klopo niku tebing nggih, Mbah. Munggah. Tungane kipane bener. Istimewa. Ini gotongan wong loro esbes. Ah, nggih nggih. Aneh ning nyoto niku mboten kok. Sing sumerep bange. Kula ki ambak sing teng mriki kali wong gawe brak niku. Oh. Berarti bapaknya buatan semerep niku, Mas. Mboten teng mriki pakne teng griya satu. Wah, berarti kata hal-hal rada unik teng mriki nggih, Mbah nggih. Mistis. Wong kula ya ula gedhe. Oh, ulane teng pundi, Bu? Ini ditembak kali. Jenengan opo gitu. Oh. Wah, berarti kata hal-hal unik teng mriki nggih. Nganu. Ya arep tahun baru setaune wingi. Nggih. Ngertos jenengan kula lah ngandhap ngecek dulu nih kok. Nggih, nggih ngertos. Gapura niku Nggih. kula wangsune mriku. Oh, ngoten. Oh niku. Priyen tak enten buk kalih nini truk kan aja iso masuk ngoten to. Nggih, leres. Lah nini sopir nggawa rabuk niku tiang mlilir niku iso njomplang gek jareng kula dekeki griya riyen. Ah. Saben. Oh. Oh. Wah, iki njajal sedulur. Nggih. Ki saya penasaran sedulur. Jebule nang daerah kene akeh hal-hal unik sing kono munine ana istana ula, mbah kuwi ula ajaib, mbah kuwi ula beneran. Bismillahirrahmanirrahim iki njajal arep nilai sedulur. Muga-muga tetep diwehi keselamatan sedulur ki njajal. Ki soalé dalane lumayan rungkut iki. Rada deg-degan sedulur. Wah. Ana istana ula ajaib ki menurut versine warga kene njajal ki. Arep brusuk-brusuk gawe ngobati rasa penasaran panjenengan semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum.